Cantik banget ngene kok. Es. Ya Allah le yang. Apa lho? Kalau janjane lah apa? Ayangku rindu kamu, ingin memeluk mesra kamu. Soalnya yang pengen bodi kuatku keren ke lho. Aku rung bodinan ki mang. Mek dhewe gini. Alah aku seneng andinggalan. Karena yang sing warnane pink ya. Ajeng Febria. Gede. Iya kok. Warnanya pink. Warnane pink sing dawa iki lho. Oke. Oke. Ngono ra gelem mek dhewe bodi. Beyo. Apa wae iki? Beh jan, lah bodinya mau warna pink. Lah iki rupane kok pink kabeh ini sing ngendi bodine. Jan mentu. Apa iki ki apa ya ngene iki? Aku malah penasaran. Pantesan bojoku nek macak suwene boleh dinceni. Jan iki opo ae? Kinco iki. Jajal. Ini. Mending jan. Kinco. Dina yo. Wedak iki, wedak. Iya buka iki. Angel menir go larang ora cah. Diamuk wong engko. Aman. Oh iya lah. Ini berang lah. Duh, coba nanti ya. Ono patelot bareng. Janjane ki maneh iki lah. Numpek nang bodi kok suwene ngene nganti jamuran aku. Ya iso. Ya. Wis bar ne macak ya toh. Ono kudung masuk kudungan sisan. Alah bales dendam aku apa. Dhewe nek ngenteni macakku suwene mbah kon makno bodi suwi. Kudungan sik, jan mening iki. Ketok ganteng, cantik kok ganteng. Janjane ki malah apa lek kon ngompekno kok suwene mbah iku lho yang. Ya Allah le yang. Apa lho? Kalau janjane lah apa? Nah, apa lho yang? Ini Mikir gawe apa? mau macak ngono lho. Cantik toh? Takon kayak iya apa? Cantik Takon kok. dikono apa? Body. Warnane apa? Pink. Nah, kok malah apa ngono iku? Lah pink kabeh kok. Piye? Cantik to aku. Kowe kesaingan nek kowe. Alah. Alah, buang mereka mah. Kene. Rene foto bareng kene. Ci.